ciciripun nyuwun pangapunten Mbah Karno pancen ya niki sing nabuhi malah urung lahir niku. Tahun 80-an niku kula dereng pomone 83 kula sik umur 2 tahun. Ayo. Sugeng dalu lek mantep. Sugeng dalu Mbak Limbo kalian Ibu Cange. Nggih, sugeng dalu Mas Tera Sudiro. Nggih, sugeng dalu Mama Cange kalian Kakak Limbo. Iya. Nggih. Bos Yoyok dangu mboten kepanggih. Nggih. Gantenge saiki. Lah, tenan. Saya tambah sumunar ya Mas Tera ya. Kandhane kok wis tenan. Sing gumun kuwi kalih jenengan niku Mas Tera. Lah wonten napa? Seragame SD. Nggih. Kaos kakinya sitok putih, sitok ireng. Wah. Niki wau ceritane nyauteng musala ngajengan. Lah terus kula niku teng musala niku to Bos Yoyok kelingan kalih Pak Ustad. Nggih. Nate ngendika tinggalkan yang buruk ambillah yang baik ngono. Dilalah kaos kula sing putih niki ra diletek kula njiko sing ireng. Ngoten lho Bos. Berarti maling kowe iki. Nggih. Maknane mboten ngoten niku. Tegese tinggalkan yang buruk itu tegese tingkah laku yang buruk. Yang baik itu tegese perilaku yang baik. Nggih. Pangapunten saderenge. Dalu menika nderek latihan Bos Yoyok. Nggih. Nderek latihan kalian nderek Mangayu Bagyo nderek Bingah. Nggih. Kitaranipun Ananda Krisna Mas Tera. Krisna Rizky Vihartama. Ya, putra saking Bapak Tri. Triharno SKM MKes kalian Ibu Dokter Wisnu Retnaningsih MH. Nah, nggih. Gelare kathah ya Mas Tera ya. Kathah. Nek gelarmu apa Mas Tera? Gelarku kuwi Tera Sudiro SAG MAG MCK. Elek dhewe sing mburi dhewe. Nah, nggih. Dalu menika nderek Bingah. Mungkin nanti akan menjadi laki-laki yang anak yang soleh Tera, berbakti kepada orang tua, agama, nusa dan bangsa. Amin. Nggih. Bos Yoyok, Dalem nggih. niki kan selain pementasan wayang saking panjenengan, kalian menika wonten terobosan baru, mengke wonten hadiah ingkang sampun dicepakaken wonten ngajeng menika. Wonten bebingah hadiahipun komplit-komplitan. Nggih. Antasipun setunggal wonten televisi komplit sak remote-ipun. Wah, nggih. Nomor kalih wonten ali-ali komplit sak drijinipun. Nggih. Apa enek kuwi? Lho, enten niku tiruan kok. Nomor 3 mengke wonten kalung komplit sak gulunipun. Nggih, kagem Mas Tera wonten kacamata komplit sak matanipun. Nggih, mangke dipun aturaken lan kula suwun hadiah yang istimewa yang bisa mangke malah dipun papanaken wonten goro-goro. Oh, ngaten. Nggih. Supados sing mirsani kersa nenggo. Nggih, ngaten. Monggo sinambi kalian dahar menika Bos Yoyok. Jane kula niku teng mriki pengen kados De Krisna lho. Pengen dikitanke. Iya lah aku urung lho Pak. Kowe kancane Dik Krisna to? Heeh. Kanca SD to? Kanca SD tapi beda kelas dhek munggah aku ora tau munggah. Dik Krisna pinter. Pinter. Kowe ra munggah mergane apa? Aku jane ya pinter ning aku mergo nyenengi guruku. Lah kowe cah SD kok nyenengi gurune ya ora kena ngono kuwi kok. Cah SD kok raine rai tuwa lho kowe. Lah iya iki memang modele ngono kok. Lah ya kowe pengen dikitanke. Heeh lho. Wah, nek Dik Krisna kitane beda kok. Oh, yo kitan modern nganggo laser no. Nggih, bapak ibuke ya dokter. Iya, kok nganggo laser. Nggih, enteke pirang juta Walah, Pak. kowe ra kuat kowe. Oh. Kowe koyo nganggo laser sing beda piye? Laser apa aku? Senter no, Dek. Senter kok kadoan tok ngono kae. Ya ora iso kekethok no kok ya. Iso kethok. Sak ngisore piye nganggo gunting ya ora apa-apa. Oh iya, guntingnya gunting apa aku? Gunting tanduran no ya. Dadi engko dikethok dadine tetean. Ora weh sing gratis weh, gratis. Sing gratis nilik Gino. Lek Gino ngarepan kae. Iya. Apa? Gerbangnya dibuka dek duwe kirik ning ngono. Terus? Dadi kowe engko pas anu kirike mlayu langsung buka celana langsung dicokotke kirik ngono. Wah, lah entek kabeh aku piye no, Pak? Lah jarene kowe wingi doyak kirik ya seneng. Iya, aku jarene Bos Yoyok kuwi to, lek kowe nek doyak kirik ngono kuwi sikapmu kuwi kudu ndodok. Oh, ndodok. Lah kula terapke ngian Bos Yoyok pas enten kirik aku guguk ngono kuwi aku ndodok. Ndodok terus kirik. Tak kira kirike iki ya bablas ngono. Lah kok aku malah ditumpaki to. Lah kowe dikira kirik wedok ya ya. Oh, lah iya, mulangkane kok gegerku rasane anyep kae. Ning ya seneng. Iya. Iya, iki. Iki rasa kesuwen Mas Tera, hadiahe sing sesi iki wis ditunggu-tunggu. Oh nggih. Bos Yoyok niki kula tak teng hadiah riyen. Monggo, Nggih, monggo. teng hadiah.
Darumien. kanca-kanca niki Darumien. Jenengan praktitisaken magepokan kalian Durpres. Nggih, matur suwun. Hadiahipun antasipun wonten kalih dasa hadiah. Nah, iki sing sesi limbukan ditung 10 sik Mas Tera. Oh iya Pak Eko. Ya. Iki sing syaratnya gampang sik ya Mas Tera. Syaratnya gampang sangat. Ya, Nggih. iki nganggo bahasa Indonesia. Syaratnya gampang, siapa yang membawa uang paling letek. Nah, monggo siapa yang membawa uang paling letek langsung dibawa maju ke depan. Nggih. Ya. Mbok menawa Mbok teng menawa. kantongane Ya. niku Nggih. wonten sing ketelisipan Nggih, atau monggo. Siapa yang membawa uang paling ledak? Nggih. Monggo. Kagem para tamu. Nek sinden karo para niaga ya ampun, mosok sinden karo niaga kok duwite letek genah ra payu disimpen. Wah, anak buahe Bos Yoyo dite anyar kabeh no. Bos Yoyo iki genah engko abang kabeh nu kok. Lah, Rene sing iya. ledak. Monggo ya, yang membawa uang paling ledak. Langsung maju ke depan, uangnya tunjukkan, langsung kita kasih Mas Tera. Yo. Nah, angga. Piye, Yo. Le? Kuwi lho iya kuwi apa kuwi? Monggo wonten. Lah niki lho hadiah wis akeh banget. Monggo Pak. Nggih, Katuran monggo, pinara Pak. Pak. Ngapunten, Pak. Nggih. Nggih. Aturan pinara. Pokoke iki digawe guyub kabeh ya Mas Tera ya. Yo, Wah, yo. hadiah akeh tenan. Setunggal wonten kalih. Nah. Ngapunten nggih, Pak. Nah, mriki, pokoknya nggih. langsung ditum cepet ngono Mas Tera ya. Ya. Nggih pokoke. Monggo mriki Pak. Ngapunten, Aturan Bapak. menapa Pak? Monggo, Mriki Pak. nggih, Nggih, mboten nggih. napa-napa Monggo, mriki. monggo, nggih. Niki saking Pokoso nggih. Pokoso saking keluarga Nggih, monggo Bu. Wah, Nggih. didudutke duwite Nggih, kaya mbon nggih. Nggih sekedap Pak, mengke para niaga ingkang biji Pak. Nggih. Nggih. Tingkat kletekannya mengke para niaga kalih wiraswara mriku Nggih. Pak. Nggih mriki Pak. Nggih monggo pinara. Yang wis deh akeh ya Tir ya ternyata ya Tir ya. Nggih, monggo. Lah. Ya. Nggih, Pun. Mangke nek pun kebak mang ngendika langsung budalke nggih. Nggih. Kaya bis. Nggih. Oke, nggih, mangga winara wonten nginggil. Nah, iki Mas, uja oke tenan nih Mas Tera ya. Tesih wonten iki. Nggih. Wah, ternyata sing pengen tuh hadiah ya oke tenan. Heeh, Hadiah- monggo. Nggih, sampun, nggih. Mriki, mun cekap nggih. Niki rumiyin nggih. Niki rumiyin nggih. Nggih, mikir iya. Nggih. Mun mriki rumiyin, niki rumiyin. Niki, Nggih. niki keruntelan mriki kalih kula mriki. Nggih. Nggih. Dipun mirengaken nggih. Jadi mohon didengarkan untuk perintahnya. Ya. Jadi tadi perintahnya adalah siapa yang membawa uang paling letek. Ya. Ya, sekali lagi siapa yang membawa uang paling letek. Nggih. Jadi yang letek bukan uangnya tapi yang membawa. Waduh. Monggo, Nek menawi memang ngapunten lho niki. ngapunten niki, Nggih. menawi rumaos letek tasih wonten nginggil panggung. Nggih. Mboten napa-napa langsung diparingi hadiah. Nggih. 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 Niki rumaos letek sedanten. Oh ngaten. Nggih. Bapak rumaos letek, Pak. Oh nggih. Ibu rumaos letek mboten? Oh nggih. Nggih. Bapak nyuwun pangapunten. Nggih letek banget mambu niki, Mang. Piyayi kok jujur-jujur Lah ya. iya, nek pengen mboten mampu mengke diinget, Pak. Iya. Nggih. Pripun ya? Glowing sithik. Oh, Glowing sithik. Nggih. Lah iki yang putri. Yang Lah, putri, Iya, iki nggih, dhisik kita- nome kaya Sahrini iki. Kandhani kita kehadiran Mama Dedeh Tera. Oh, alah. Curhat yuk. Yuk. Iya. Pripun yang putri? Nggih. Nyuwun pangapunten napa letek ya? Oh letek. Letek. Aku jane ya ora wani lho Tir Aku ya. ora wani. Iya. Lah niki Oh, Bapak. piyayi nganggo jas kaya ngene kok letek ya ora mungkin. Ora mungkin. Oh, lah Hmm. nggih. Letek mboten, Eyang? Gaul. Oh, gaul. Piyayi kene iki gaul-gaul. Iya, iki. Pangapunten, Jadi- bagi tesih nem iki. Nggih, nggih. Mas, jenengan rumaos letek mboten? Kucel. Oh, kucel. Kucel. Nggih, nggih, nggih. Kok suwe-suwe kok kaya kumbahan ya? Iya. Nggih, Nggih. ngapunten Bapak niki mungkin nek dikinten keladuk kurang Nggih, nggih. duga. Nggih. Jenengan napa rumaos Letek. letek? Nggih. Nggih wong dereng mandi. Oh, dereng nggih. mandi nggih. Nggih, Bapak Ibu, kita hari ini mendapatkan yaitu pengunjung paling letak Letek. ya. nggih. Nanti hadiahnya adalah seperangkat alat mandi, ada handuk, sabun dan pasta gigi. Betul. Dan untuk handuknya ini handuk elektrik. Ya. Cara penggunaannya cukup ditempelkan di tengah, nanti akan mencari bagian yang basah dengan sendiri. Iya. Ya, nanti terutama sing tengah niku nguyile ra didangu niku. Oke, diparingke Tera ya. Monggo, Ya. ingkang niki nggih Mas. Nggih. Nggih. Wow, letekipun pundi? Pundi Pak? Setunggal-setunggal artanipun. Nggih, artanipun paling- Ya, iki jane ora letek ning diwel-wel gen supaya letek. Ya wis ora apa-apa, ora kurang cara. Lah, lah, Bapak ya iki- padha. Ibu iki Piye, Tir? duite mambu brambang iki.
Nggih, niki yang nggih. Nggih, engko. Sik, niki nggih letek niki. Nyuwun pangapunten Bapak menika ingkang ngajeng kaca tinggal iki Tira iki kena eksekutif muda Tir. Ijek nyimpen duit 50. Ya, 50 rupiah kaya ngene iki. Lah niku tes. Kayak ambune minyak pet. Nggih, Pak. Tinggi jimat niku, Pak. Nggih. Engko. Niki altone sinten wau? Nggih. Pun, nggih. Saniki di anak nggih tunggal-tunggal pamane. Monggo. Diaturke nggih. Nggih, pokoke iki ditum kabeh entuk hadiah. Nggih, monggo. Nggih. Nian sing alit. Oh nggih, engko. Niki enten. Nggih. Sandal. Sandale Mbak Kesi ngapunten ya, Mbak. Nggih, monggo. Niki jam tembok komplit sak temboke niki monggo. Nggih. Meniki enten setrika ngagem remote, mungkin Nah. saged nyetrika kanthi jarak 12 km, Pak. Nggih. Lah nek gosong piye? Tanggungane dhewe no. Lah, Ya, sampun. Pun. Nggih. Oh, adik dereng. Adik payung to? Nggih, payung nggih, Dik. Adik payung. Nggih, mengke saged nggih ojek payung. Nggih. Menika Nika pijet lho. nggih. Boten, Bos. Monggo foto rumiyin kagem bukti deng kepolisian. Monggo. Rumang Kok samu. kepolisian piye? Oh ya Dik maksudnya dienggo album kok ya. Kok kira maling. Iya. Ingkang foto wonten pundi? Oh, kono. Nggih, ingkang foto menika. Nggih, Nggih. Selamat pokoke bengi iki tum-tum hadiah Mas Tira ya. Nggih. Nyun pangestu kagem Dik Krisna nggih, Nyun Bapak pangestu Ibu. Dik Krisna. Nggih, Nanti- selamat menempuh bentuk baru. Nggih. Oh bentuknya anyar to, Tir? Apik no kono. Oke, monggo katuran winara. Nggih, monggo, matur sembah matur nuwun. suwun, Jan. nggih. Seneng ya Tir ya bengi Ya. iki nonton Pak, nggih. nggih wayang niki Mbak Limbo kalian Bocange kalih tum-tum hadiah nggih. Nggih, monggo ndherekaken. Pak, Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih niki ingkang sebagian sampun diaturaken niki Bosaya. Nggih dipun selani tembang riyin. Leres. Mangke dipun aturaken. Hadiah malih. Nah, nggih, niki artis semua ini. Nggih. Nggih. Mangke mangkancani ngoten niku. Nggih, nggih. Coba kaya apa. Genduk Umi Habibah ya nduk wis rampung le Mam ya. Nah, sumenengo yuk. Ayo tukung-tukung nggih ngurmati. Jenengan ngancani lho tetep lho nggih. Nggih, nggih, siap. Ingkang pundi, Bos? Mangke lek jumeneng lak ketinggal. Oh, Ah, ngaten. nggih. Nggih. Ya, Nduk. Awas. Jan marem tenan mirsani wayang golek hiburan ana bejane awak entuk Doorpress. Wah iya. Wis matur nuwun dumateng Bu Wisnu sekalian. Mugi-mugi tansah pinaringan murah rejeki. Mangkene dana rasa luar biasa. Nduk Umi. Dalem, Pak Dalam. Nggih, luar biasa. Ya ri palungguhan iki nembang sing apik ning sadurunge nembang ya nganggo subasita, nganggo tata krama matur sik karo para lenggah mligine ingkang kagungan hajat Pak Tri Raharno karo Bu Wisnu. Sumrambae aja nganti keri. Ya kuwi para subscriber Kuntadi Channel sing nresnani karo panjenengan sing diwadahi ning komunitas Umi Mania. Wah iya. Ya Nduk, ngomong Nduk. Selamat malam Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang Ingkang napa? mirsani Nggih. ringgit dalu menika. Nggih, nggih. Suarane apik ya. Kula ngaturaken panuwun Pak, Bu. Nggih. Panjenengan sampun kersa mengapresiasi khususipun dumateng Pak Tri Raharno. Raharno Nggih. kalian Ibu Wisnu. Nggih. Matur nuwun panjenengan sampun kersa nanggap Pak Cahya Kuntadi sak kula sak rencang. Nggih. Mugi-mugi anggenipun panjenengan gadah damel
kagungan damel, kagungan damel. Mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Rezeki ingkang banyu mili. Oh, Amin. Nggih. Tak kira banyu langit lho mau. Di kempot kuwi. Malah tembang ora. Kalian mugi-mugi adik ingkang nembe dikitan mugi-mugi cepet garing. Sik kaya pemean wae to kok. Kok penak men. Kok cepet garing terus dintasi. Lah ngono lho. Mun aku wis kat dhisik teles terus iki kok. Lah iya. Dir, kowe nek anu ngene iki piye kira-kira ngerti Wanudya kaya ngene iki anu piye? kula tak kenalan nggih. Oh boleh, ngomong ketemu kok ya. Iki kanca SD ya. Kanca dia. Iki karo Cocok Tir nek engko piye wong loro iki iso dadi bobojoan. Bebrayan lah bebrayan iku anake dhuwur-dhuwur kae engko. Anake iki iso cilik-cilik 5. Engko nek adus ki penak. Lah piye? Lebokke ember kari ngopi kok. Tenan. Dikenalan sik Mas Tera coba. Nggih, tepangaken. Asma Kanca sinten? SD iki. Paring asma sinten ngono. Paring asma sinten? Kula Umi. Oh, Dek. Umi. Lah. Berarti niki Abi nggih ta. Soale Abi le Umi niku jodoh. Sinten? Lah niki Abi. Kula niki Alah Umi. no. Lah napa? Lah niki pancen Umi. Nggih. Lah niki gandeng lemu babi niki. Oh. Lah. Ampun. Nek niki mboten Mboten. babi Mbak Limbuk menika awujud genjik. Tesih anakan kula, Bos. Nggih. Dereng patut nek dibelah. Ya, nggih. Dek, Mbak Umi Umi. niku tasih kuliah sekolah napa sampun nyambut Nembe damel? mlebet kuliah niki. Sampai mlebet. Mlebete separuh napa pun full ngoten. Maksudnya ki tesih pendaftaran apa pun semester pinten? Tesih pendaftaran. Oh, saya cuma pendaftaran. mahasiswa baru. Nggih. Kuliah wonten pundi? Wonten isi Surakarta. Oh, pun isi pinten wulan. Napa? Lah mau jarene isi. Lambemu iki lho. Lah apa to? Iki isi ki Institut Seni Indonesia. Oh, kuwi alah lho. lah Indonesia Indonesia. Kula nggih isi kok ora tau ketemu nggih. Lah kowe ngendi isi ngendi? Aku isi going. Gampang nek ndi-ndi. Iya, ini nek nyawang Pak Suryani piye Mas Tera cocok karo Mas Tera? Asli pundi jenengan Dik Umi? Kula Pulung Ponorogo. Oh, Ponorogo. Tak batin aku. Kowe nek ngapeli rada adoh. Iya, aku neng kono aku wedi dadak sate no aku. Nggih. Nggih, monggo. Monggo, Aturaken. Cobi larasipun Malik Pelot Mas Daryanto. Karya Ki Sukron Suwondo ingkang sampun viral Sambung Wanci Dalu. Nah, Nggih, monggo. Sambung Wanci Dalu dening putunipun Mbah Sukron nggih pun genduk Umi Hafifah. Niku dilatar belakangi gandeng nuwun sewu pas sinden nang panggung lak pisah kalih bojo. Oh, Itulah kesempatan untuk sambung rasa melalui HP dengan pria idamannya tapi bukan suaminya. Oh, alah. Kalau terus Cocok. SMS itu yang bener surat menuju surga. Oh, ngaten. Yen nganti di apa tampa negatif akhirnya SMS surat menuju selingkuh. Waduh. Cocok nih. Makanya kula aplikasi ngoten niku mboten cocok niki Mbak Limbo aplikasi-aplikasi. Apalagi aplikasi sing anyar niku sing jenenge Mlicet kuwi Tir, aku ora seneng aku. Micet. Lho, wah, iki pripun to, Bos? Mlicet lho Sing bener Bos ya napa wau? Micet. Nah, engko lino nganggo kok Bos ya. Ora yakin ra tau aku. Lah. Aku ndelok tok. Aduh. Pokoknya pengguna sekitar kok. Oh iya. Pokoknya nyantol apa ora iki, nyantol apa ora ngono ya Tir ya. Dik Umi napa nggih teng micet? Boten. Only fan kok nggih. Malah aku. Monggo. Wong guyu iki. Guyu, kulino nonton guyu banter banget. Sing demung wah, bolak men koleksi. Ya jeneng teknologi ya kudu dipahami ning ora kudu terjun ke situ. Nggih leres, Oh, nggih. leres Bos. Kedah dipun saring, kedah dipun filter pun ingkang sae. Leres. Monggo. Monggo nembang Umi Monggo. Hafifah. Ayo, bawane sik. Emanipun Yayi Wasakrami Pama Turung Sun Hengkang
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula Sinarawadi nggih Mas Dedi Wijonarko. Wah, saka Balong Jenawi. Dilonggarke rawuh kangen-kangenan karo awake dhewe. Ya, sugeng lenggah Mas. Nggih, Mbak. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresno senadyan mrung mung srana piranti. Sing bener mbrung. Sik enten apa? Kok kaya kelebon orang-orang? Jenengan mau kok maklap kok langsung kesupen iku sing dieling-eling menapa? Lah mung srana wonten kula kami sosolen. Oh, kami sosolen. Sing disosol sebelah pundi? Aduh. Mboten sak kelingan kula terus to. Mung srana. Piranti. Kula anu mawon, Pak. Pripun? Baleni. Baleni. Lah, Baleni. cocok aku. Berarti baleni wit mangkat king pondokan nggih. Ora lak iki lho Oke, langkah. iya. Nano kok kuwi. Nyuntak tresno nadyan. Bu Kesi ampun guyu to. Oh, Mbak Kesi iki beda. Ora kok ya. Nadyan mung srana piranti. Gambar ayo. Piye ta? Aku tak pindah kene ketoke. Ketoke dhek ditelepon, ketoke handphone digetar kok, Tir. Oh lah iya. Di miss call. Ngono. Gambarmu Aduh. Ini piye? Apa aku tak ngene piye? Iya, gambarmu uga
kedua nanti digarap dangdut koplo. Wah iya. Ayo, yo entekno, Nduk. Mendah baya yen sita urip lan Terima kasih Umi Hafifah. Ah, jan miroso tenan ya, Mak. Seger. Ayo, Mas, tasih enten dur press nggih lembuan. Tasih wonten. Nah, niki ditelaske nggih lembuan terus kula lagu setunggal melih, lajeng mangke sambung goro-goro. Oh, nggih. Suwun, Bos. Nggih. Pertanyaannya, kuisnya monggo, Mas. Nggih, kuisnya adalah berpacu dalam Melodi. Nggih. Nah, kagem Bapak Ibu sedaya, untuk adik-adik juga, untuk semuanya. Bebas berarti? Bebas. Nanti cuman menebak judul lagunya apa dari musik yang dimainkan oleh Mas Romanggala. Ya. Wih, judulnya tak wae, Dir. Nggih, Ya. menawi kersa nyanyekke ya ora ketang. Sidik. Oh, sidik no monggo malah nggih. kleresan nggih. Monggo Mas Roma, musiknya Mas. Monggo, ampun niku tak mawon. Niku ibu-ibu nika. Monggo Bu, katuran mriki Bu. Nggih. Monggo Monggo, dipun Budhe. pertandingan Niki, Bu. Budhe. Monggo, nggih. Kena Monggo. kakang sepuh lek kuwi. Nggih, sih.
ingkang sanesipun monggo, saged monggo. Nggih, katuran pinara. Nggih. Masih. Monggo. Monggo budhe, mriki budhe. Monggo. Daripada ngantuk dek wau teng teng pojokan mriko. Nggih. Kok nemplek teng tembok kula kinten cecak niku wau. Monggo, kalih 3 pikantuk monggo. Oh, adike ya munggah lho, Tir. Dek Krisna. Oh, Dek Krisna, Dek Krisna. Dek Krisna, wis ora usah nebak langsung kei hadiah wae. Iya aja tetep harus melalui prosedur. Papa mamae kok ya. Nggih, monggo katuran pinara mriki. Nggih. Dek Krisna. Oke, Ibu. Nggih. Lah, nggih. Wis jan. Dek Krisna kelas piro, Dek? Kelas tunggal SMP. Kelas 1 SMP. Geser mriki, Bu. Nggih, monggo monggo, katuran pinara nggih, riye. monggo. Nggih, monggo mboten napa-napa. Inggih mawon. Nggih. Nggih. Ini Ibu paring asma sinten? Namanya siapa, Bu? Bu Warniti. Ibu Warniti. Sing diraoske napa, Bu? Tetap sehat, Bu, nggih. Menawi wonten. Kayak iklan radio malah. Lah nggih. Datanglah ke klinik Tongseng, ya toh. Diraoske napa, Bu? Tetap sehat terus, Ibu, nggih. Amin. Pokoknya niku obatnya diunjuk terus, nggih sami tiga. Mungkin nek pun lepas ki ambak mungkin saged nggih. Kowe iki tabib apa-apa. Kok iki nang kene iki hadiah to. Nggih. Nek iki Dek Krisna selewati wae. Dek Krisna SMP, kalau nanti besar cita-citanya pengen jadi apa? Jadi manten. Jadi dokter. Jadi dokter. Wes, luar biasa tepuk tangan. Ibu-ibu. Nggih. Wes cocok Amin. pokoknya. Amin. Nggih, Dek Kita Krisna doakan kan semuanya. pengen jadi dokter. Sekarang pertanyaannya, kira-kira untuk ke depan kondisi politik di 2024 seperti apa, Dek? Mas. Baik. Baik. Pripun bos ya? Kebangetan sik bocah takoni politik. Ya niku kok ngoten niku nggih. Yo liyane takone, Tir. Oke. Nggih. Dek Krisna artis favoritnya siapa? Artis favorit. Penyanyi kena. Nyanyi kok Anya jenengan. Geraldine. Juga jenengan. Siapa? Artis favorit penyanyi. Biasanya K-pop biasanya. Oh, K-pop, heeh. Apa sinten? Jim In apa? Heeh. Apa Tukim In? Apa Wak Im In? Iya. Oh, Rene. Rene, iya. Takoki sing gampang wae, Tir. Oke. Ya nggih, pun wis. Ngono wae. Takok Wedi aku. ngono tok. Nggih, Aku wedi. Ibu, nggih. Enggak, Dek Krisna. Nggih. Mohon maaf, Dek. Jenengan suka sama wayang apa karena wayang ini memang amanah dari Simbah Kakung, apa jenengan sendiri memang suka sama wayang? Sendiri suka sama wayang. Suka sama wayang? Iya. Luar biasa. Wih. Ini lagi kelihatan generasi milenial yang Nggih, jos nggih. seperti ini. Saya doakan semoga Mas Krisna besok benar-benar menjadi dokter yang hebat, Nggih. yang unggul, handal, dan selalu melayani masyarakat dengan kasih sayang. Amin. Rezekinya semakin lancar, Amin. sukses, Nggih. dan jangan lupa nanti kalau jadi dokter tetap nanggap wayang. Iya. Ya, nggih. Dalangipun? Nun, Dalangipun? dalange kula ning mboten ngangge bintang tamu. Wah. Wah, Iki bos, Tir, ya. wis. Wis kene repot ya Tir ya kene. Tir. Remuk iki nggih. Nggih. Pokoknya nek di Krisna dadi dokter iku penake dokter hewan wae. Heeh. Ora perlu ngobrol karo pasiene. Bener Ki. Ngono, dadi ora perlu ngecek gejalane apa ora perlu. Ora perlu langsung cek suntik cek ngono. Kira-kira nek penyakite oke apa isih enek suwe tekak ngono wae. Ngawur. Ibu, Malah nggih. anarkis ora. Nggih. Kalian Ibu sinten Ibu paring asma? Ibu Wahyudi. Ya, nggih, Ibu Wahyudi. Wau judul lagune napa, Bu? Nggih. Burung kakak tua, Ibu. Napa nggih nek ngene kakak tua to? Nggih. Nawi Dik Krisna napa? Burung kakak tua. Walah wis Nggih, bener. Burung wis kakak bener. tua. Menawi Ibu? Bu. Burung kakak tua. Burung kakak tua. Nggih. Ya. Nggih, coba dinyanyikan Dik Krisna Nggih, Dik sama Krisna. Ibu. Ya. Coba dek yo. Burung. Enggak. Lah mboten saged. Basa Jawa nggih saged. Nggih. Lah pripun nek betul? Peksi kakang sepuh. Oh iya. Sepuh peksi kakang Nggih. ngono. Amargi sepuh mawi teken nggih. Ya bareng-bareng Iya, lho. iya. Ya monggo bareng, monggo monggo. Bu, monggo Bu. 3, 4. Burung kakak tua tinggal di jendela nenek sudah tua burungnya di jendela Sik. Sik, gak aku. Bos ya ngapunten
nggih, Bos. Iso geger iki. Iki sing nembang sinten to niki wau? Bude lho. Bude sang adah niki. Bu, Bu jenengan asmane sinten? Bu Warni. Jenengan sing dieling-eling kok burung terus to. Mbak Limbuk niku Giginya kok. burung kok di jendela niku werdinipun pripun? Langge kaya kelayapan tekan dindi. Lah terus burung di jendela pipis piye no? Niku mungkin iso gejepit jarem lho Bu niku kok gini. Lagi. Kula sing ngajari to. Nggih. Mboten. Oh, nggih. Ingkang leres pripun, Bu? Giginya tinggal burung. Kok iso giginya tinggal burung? Balik rono nek. Giginya tinggal 2. Wis ora apa. Bu Warni. Nggih. Jenengan kok burung terus to? Jenengan iso bedakne antara burung dengan kucing. Nah, Hah? Mosok ora iso. Saged mboten? Yen kucing, Bu, niku dilus-lus turu. oh nggih. Gitu. Oh iya iya. Heeh. Lah Lek- nek burung, Bos. Lek kucing Nggih. dilus-lus Terus? turu. Turu. Nggih. Lah nek burung, Bos. Lek kucing, gitu. Tinggal burungnya Pak, burung apa? Hah? Hah? Tinggal burungnya, burung Lah apa? menurut jenengan selerane burung apa? Eh, Burung kakak tua. wis Bude, entekno Bude. Entek. Tinggal di he. jendela. He. Nenek sudah tua. Terus De, entekno De. Yo. Giginya tinggal burung. Niki namine Bude burung to. Wis nek piyayi dari kroto ngene iki kok, Tir. Nah, iya. Iya, oke. Iya, bener Baik. apa, no? Kira-kira jawabannya bener napa salah? Leres napa lepat jawabannya? Insya Allah leres. Dik Krisna leres? Leres. Kita Dek Krisna ki leres apa salah? Heeh. Wis tetep itu kayak hadiah. Iya, dan kita lihat jawabannya adalah Yo. ini ki. Topi saya bundar. Bundar topi saya. Kalau tidak bundar, bukan burung saya. Pun, nanti jawabnya pun salah, amargi salah, kedah ninggali yotro kang 100.000. Lagi malah kaya pemaksaan Ya, loh. iki dikei hadiah Mas Tera. Khusus nggih panjenengan nggih, Bu. Nggih. Bude burung monggo. Nggih. Dipun- iki ngene sapa, Lek? Niki sepatu kaca, beda Oh, ya. Oh, angsal. Bu, jenengan nyuwun setunggal apa kalih payungipun? Setunggal mawon. Lah nek mau Nggih. burungnya dua niku. Apa arti payung? Nggih. Nggih, enggak. Dek Krisna nggih kersa payung. Kersa. Oh, kersa nggih. Ya. Nggih. Pun enggak kalih. Kersa payung wonten napa-napa nggih? Nggih, wong kalih sing Iya. duwe gawe. Karo pun. sing duwe gawe Tok kok. kabeh. Mboten Mboten napa-napa. napa-napa, mungkin dianggap omahe dhewe ngoten mawon. Nggih, santai. pun. Engko dianggap acarane dhewe ngoten mawon. Nggih, pun. Kok dibeto kabeh, Dik? Kula didukani bapak nggih. Pripun? Oh. Anu Pak nyuwun Bos Yoyo. Bos Yoyo nyuwun. Buat saya saja minta payung 2. Burungnya tinggal bos Yoyo. Wah, Iya. wah, wani. Warni nakal banget. Nggih, wah. Ndang De, entekno De. Kok entek-entekno wae lho iki ya. Nggih. Matur sembah nuwun. Foto sik, Tir. Foto sik, foto rumiyin. ya. Monggo. Di Krisna ini depan, di Monggo, Krisna. foto. depan. Monggo. Ya, yo. Matur rumiyin. Sing Biayane ndi to? nang mburi Saisa. Jeneng nate tengah, yen tengah. Tengah mriki, mriki. Nggih, Foto nggih, riye. nggih. Nggih, niki. Wis, ngopo kok fotomu dadak ngono? Heeh. Iki kaya anjing kencing. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten menawi keladowane kurang duga. Matur sembah Nggih. nuwun. Dek Krisna hati-hati ya. Hati-hati Dek Krisna. Ya. Pripun? Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Kagem bose? Nggih. Matur sik kagem. Nggih Bu Burung, nggih. Lah kok
Nggih. Wonten Kang. Nggih. Atur sembahipun mekaten hadiahipun sampun Mbak Limbu. Limbuan sampun. Sampun. Nggih, niki. Oke, satu lagu lagi. Nggih. Mbak Winong ceria, yo cublak-cublak suweng, yo berdiri. Oke, berpacu dalam melodi, ya yuk. Oh. Cuprak-cuprak suwang ngeteng gelanter, kamu kaduduk budal, tampol lere sapa guyu ndelikake sir pandelek kosong sir pandelek kosong. Hey. Cuprak-cuprak suwang ngeteng gelanter, kamu kaduduk budal, tampol lere sapa guyu ndelikake sir pandelek kosong sir pandelek kosong sir pandelek kosong. Mbak Winong Nawangsih made in saking Tulungagung, Kota Marmer. Ya. Nggih. Nggon Tulungagung ana jaranan khas dari Tulungagung jenenge apa, Nduk? Jaranan Senterewe. Senterewe. Janjane saka mlesete tembung sente karo rawe, ya. Nah niku napa? Sente iki tegese yen dipangan iki mari gatel ning cangkem. Nggih. Yen rawe kuwi yen diblonyoke nggon awak ya gatelen. Dadi jogete wong jaran Tulungagung kuwi kaya wong gatelen, lincah, gesit dan hebat. Ngono kuwi. Oh iya, njur arep nembang apa? Tembange ninggal katresnan ning wingi dhewe tak wenehi apa ki kado mergo pacare wis lulus anggene ujian tugas akhir nganggo Asmarandana magepokan karo ya kuwi tembang jaranan utawa ninggal katresnan yang karakternya dibawakan oleh Winong Ceria. Mas Yosi tak suwun kamera nggo full neng gene Mbak apa kuwi jenenge Winong. Ayo. Aja ngalih neng ndi-ndi. Ayo. Niki nyuwun pangapunten Bos Yoyo. Pripun? Saderengipun niki wonten informasi ingkang penting. Siap. Nggih. Nggih. Yang merasa mempunyai mobil dengan nomor polisi AD 1126 JE Avanza Silver dan juga D1156 SAB Innova hitam mohon untuk segera dipindahkan karena menghalangi mobil yang lain. Oh, Ngaten pun pangapunten. Nggih, siap. Terima kasih. Ya. Ya Nang, dibawani Nang, Asmarandana. Ya. Jaranan dangdut kreasi Jaranan dangdut kreasi rinengga endahing beksa, beksa ki joget. Ya. Senterewe jaran pegon. Macam-macam jaranan ki ana sing pegon, enek senterewe, enek sing kedirinan, ana sing jaranan Jawa. Ha iya, rena-rena. Heeh. Nano. Luas gemas nuju prana pinter agawe brangto
sinden winong Tulungagung. Terus Aja nganti ninggal tresno. ya nduk dibacutke langgam kok terus digarap jaranan asli bocah Tulungagung. Wah iya winong ceria. Yuk tetes. Oh!